Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Petro. Waalaikumsalam Truk. Weh Kang Gareng Gong. Iki Kang Gareng aku arep dandang gula. Wah, dandang gula Truk. Surasane apa? Iki surasane temane iki tak kei judul Indonesia. Wah, Indonesia utawa Nusantara ya Gong. Ayo ngrungokke Truk. Ayo ning ya nganu suarane iki mong oh iya orisinil iki ora usah dadak nganggo apa Gong. Ayo biasane iki nek swara supaya iso tambah apik iki lak kae ana peralatan khusus. Ayo iki orisinil. Oh iya ya. Indonesia negeri yang hakiki berdasarkan dasar Pancasila, pedoman bagi rakyat mendukung gerak maju iman ihsan prasetya janji menjaga tertib dunia damai aman selalu, mencerdaskan hidup bangsa, menghapuskan penjajahan insan bumi, Nusantara Pandega. Iki mau Kang Gareng Bagong dandang gula judule Indonesia. Wah, jan ya apik Truk. Isine nek suaramu iki mula anu ge diedit piye supayane suarane iki apik ngono. Ayo Gong. Ayo. Coba Truk, aku tak kepengin weruh kowe kok nganggit iki mau surasane piye. Wis surasane isinemu to, Kang? Iya to, Le. Ya iki dandang gula iki tegese awake dhewe dandang gula iki dandang iki tegese ya duwe gegadangan, gegayuhan. Sing apik gula iki lak legi. Iya. Kekudangan sing apik ngono tumraping bangsane dhewe Nusantara iki. Ngono sing wis duweni dasar Pancasila. Lah kemu kok pedoman bagi rakyatnya. Lah ya kudu tiboke kok. Nek pedoman bagi rakyatnya ngono lak wis ora dandang gula iki awake dhewe keliru Ngono ya Truk bagi rakyatnya nganggo Lek kaya Betawi ya Truk. Ya sing penting lak maksude cetha. Ngono ya Truk. Mula Pancasila iki memang kuwi dasar negara sing mendukung bagi bangsane dhewe untuk bergerak maju. Tegese wis ana pedomane, wis ana tujuane. Ana nggon Pancasila kuwi. Oh ya termasuk tujuane bangsa ya. Iya. Sijine tujuane bangsa ya dasare bangsa. Ngono ya Truk. Supaya apa? Ya kae nang nggon Pancasila lah supaya iman ihsan itu dadi janjine bangsane dhewe. Tegese bangsa sing beriman kepada Tuhan Yang Maha Esa kuwi kamu.
Sijine kuwi ya kae nek nggon pembukaan Undang-Undang Dasar 45 lah ikut menjaga tertib dunia. Oh iya ya, Truk. Supaya damai aman selalu. Iki tugase bangsane dhewe iki amanah undang-undang iki kaya ngono kuwi mau. Menjadi bangsa besar ning besare bangsa Nusantara Indonesia menjadi bangsa yang adil damai. Ngono saiki lak akeh bangsa sing adidaya, adikuasa. Nek bangsane dhewe iki sijine adidaya, adikuasa ning adidayane, adikuasane tujuane nggawa adidamai kanggo mendamaikan dunia lho. Sing akeh iki nek duwe kekuasaan lak kadang malah ora gawe ning beda bangsane dhewe. Lah iki tercantum ana nggon dasar negarane dhewe kuwi mau iman ihsan prasetya janji. Ngono ya, Truk. Iman iki ya kae ngakoni anane Tuhan Yang Maha Esa. Ihsan nindakake keimanane dadi manusia yang takwa ngono kae. Oh iya ya supaya ikut menjaga damai dunia. Uga mencerdaskan hidup bangsa. Mula iki Gong, kowe nek ana wong sing ora ngerti iki dikeki weruh. Ora usah dadak bayar. Ngono ya, Truk. Termasuk sedekah ilmu. Saiki iki wong sekolah iki ragate larang. Mula sapa sing gelem nyedekahke ilmune iki, wah ganjarane gedhe kok. Ngono ya, Truk. Lho iya. Ngono. Nah, tujuane bangsane dhewe ya kuwi. Menghapuskan penjajahan ingsan bumi. Dadi aja nganti ana dunia iki kok ana sing dijajah. Aman bangsane dhewe sing wis tau dijajah iki malah iso ngrasake rasane wong dijajah, mula ora kepengin menjajah. Ngono. Wah, Nusantara Pandega tegese bangsane dhewe iki mandegani. Berdasarkan amanah undang-undang dikeparengke supaya mandegani iki tegese ya mimpin. Apa iso? Weh, mesti iso. Wong biyen sadurunge gedhe tekan saiki iki biyen lagi merdeka. Ibarate lagi cilik, lahir wis iso kok, Bang. Ngono ya, biyen iki panjenengane presiden pertama Indonesia iki Bapak Presiden Soekarno iki lagi merdeka, lahir bangsane dhewe, nyatane amanah undang-undange wis iso nindakake lho. Apa kae mempersatukan bangsa-bangsa Asia Afrika lho. Wah iya ya lho, ora hebat kuwi, lahir langsung iso mendamaikan dunia lho. Menyatukan bangsa-bangsa sing biyen iki tercerai-berai. Akhirnya iso bersatu, akhirnya iso merdeka kabeh. Oh iya ya, kuwi lagi bangsane dhewe lagi lahir. Ngono hebat to ki Gong. Mula nalika jaman sing bakal tumeka tekan saiki barang iki nyatane ya bangsa Indonesia Nusantara iki ikut andil dalam ketertiban dunia iki ya di garis depan dadi pandega. Saya gedhe kekuatane negara saka kekuataning ya to Gong kuasane kuwi malah saya gedhe nggo modal kanggo mendamaikan dunia iki saya elok Gong. Oh iya ya, termasuk zaman saiki nyatane iki saiki ya kahanane ana bangsa sing dijajah nan nyatane bangsane dhewe ya dadi pandega. Ngono, maju di garis depan ya Truk ngewangi. Oh iya, sebab kuwi amanah undang-undang kok Truk. Ora gumantung karo sing mimpin sapa, sing mimpin sapa ya kudu melu karo dasar negarane dhewe kuwi mau. Ngono ya Truk. Lho kuwi Gong. Iki mau dandang gula. Oh iya ya Truk. Wah ya apik Truk isine Truk. Lah iya iki ora ketang klungsu-klungsu membuat karya. Wah iki termasuk karya ya Gong. Iya iki karya seni budaya.
Di bidang apa? Di bidang sastra. Sastra iki ya tegese tulisan. Ngono ya, Tru, ya sak iso-isone penting berkarya. Oh, ngono ya, Tru. Sing penting isine apik. Lho iki kaya ngono iki mau Kang Gareng. Kok wah iya, Tru, heeh. Ayo cukup semene sesuk disambung meneh. Oh iya Le, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.